Layangan Tatas. Anggitanipun Margaret Widi Pratiwi. Ngarepake mangsa ketiga ngene iki, yen sore angin sembribit, hawane kekes, adem. Mancik sasi kalima kaya padatan ungsum layangan. Ora ning lapangan, ora ning tegalan, kebak wong padha ngundha layangan. Ora enom, ora bocah, sedeng Mbah Kerto wae kok moh keri. Uga ora mung bocah lanang. Sri, anake lek jan wae ya melu peplayon ngoyak layangan Tatas. Kemangka Sri kuwi ya wis kliwat prawan. Dadi yen mlayu ya kaya atlet kae, dadi sawangan. Dadi enjeban sing serik. Sri mono bocahe etelan. Ora perdulen, ora gagas gojahe liyan. Arep serik, arep seneng. Butuhe ora ngrugekake liyan. Kowe kuwi cah wedok, Nduk. Ora wangun. Ngono panyendune lek jan wadon. Coba to. Ngono kuwi ya ora umum to. Bajute meruhi seragam dinese anake. Katok cekak, kaos buntung, nyandang layangan ning gegere nyangking tempolong ukelan benang. Mbok wis ben mbokne, wong ora mbebayani, panyaute sing lanang. Ning rak ya wagu to, cah kliwat 17 taun kok kaya bayi wae. Yen wis ngono, sing udur banjur wong tuane. Dene Srine wis gendring lunga. Ning sawah kidul desa wis dinteni musuhe. Biasane Sri mangkat karo Tumilah ponakane. Ning wektu kuwi Tumilah sing isih kelas 5 SD lagi les. Wah ya repot, ora ana sing mblendrongke. Weh, prawan kok ngundha layangan. Aloke bocah lanang kang tanggung lungguh dhuwur jok Astria. Mengko nek suwek lho, bajute. Dibeda ngono kuwi, Sri mung mlerok. Mamerake mripate loro kang ireng blalak. Ora keri, lambene menjep. Sing dienjebi ya seneng wae. Wong katon tambah manise. Sopo sing ora seneng? Aku dadi benange gelem lho. Trigis. Galake Sri metu. Muni ngono karo mendelik. Sing digalaki mung guyu nyekakak banjur ngeblasake motore. Sri gedumelan ijen karo nyawang gegere sing wis adoh. Hei Sri, aja ngalamun. Bablas layanganmu. Sri kaget krungu pambengoke Mbah Kerto sing ora adoh saka kono. Dheweke gage ngungak mendhuwur. Mendah kagete nalika layangan wis ora kena dislametake meneh. Telat. Benang lan sirukan layangane kalah mungsuh dheweke Mbah Kerto. Sri ngatongake kepelan tangane kang diwales kang nganggo eletan ilate wong lanang tuwa kuwi. Lucu. Rambute sing putih rada gondrong kabur kanginan. Mulane jeneng lapanke mripate sing awas. Lah wong layangane dhuwur kok sing dimat kono-kono. Kandhane Mbah Kerto karo nyedhaki. Sri mung mecucu. Asem kecut. Durung sida apa-apa wis kalah. Kurang ajar tenan kok. Kandhane karo ngukel benang. Ngerti, Mbah?
Sopo bocah kae mau? Pitakone Sri. Mbah Kerto mesem bebeda. Nyak, kok takon? Tak arani nek jangmu. Dudu to. Sri bali mencep. Galo Sri ana layangan. Cepet dioyak. Mripate Sri pendingaran. Ing kadohan layangan keleyang-keleyang katut angin. Trengginas kaya peri. Sedhela wae Sri wis mencolot mlayu sipat kuping. Mbah Kerto mung gedhek-gedhek. Layangan tatas kuwi dioyak mlebu pekarangane Carik. Bocah-bocah cilik sing mau padha ngoyak wegah mlebu pekarangane Pak Carik kang kirike gedhe-gedhe. Nanging dudu Sri nek wedi karo kirik. Tenang wae dheweke mlebu. Emane layangane tiba ning wit temangsang pang jambu kluthuk. Piye? Sri lingak-linguk. Sepi. Ben, tekate wong mau ngarep njupuk layangan wae kok ora arep nyolong. Sri sida nekat. Celingkrek, celingkrik. Sedhela wae wis metangkring ning pang wit jambu kang lagi ndadi wohe kuwi. Layangan wis kasil diranggeh. Rasane wow. Sri kober methik jambu ijo semburat kuning mencotake kuwi. Alon-alon dheweke arep mudhun. Nanging bret. Apa iki? Kathoke kecangkol pang. Sri bingungi. Kudu kepiye? Genah kathoke mangap je. Arep njaluk tulung sapa? Keringet anyep wiwit nelesi tangane. Mbok menawa yen ngarepe ana pengilon ngono, dheweke meruhi kang pucet ora karuan. Ndilalah yen arep apes. Kirike Pak Carik nyander-nyander. Mesti wae menarik kawigatane sing duwe. He, ngopo kuwi petangkringan ning kono? Tenan to, Sri ketap-ketip. Kudu kepiye? Nek arep opek ki nembung, gila ngisor akeh. Sri saya klebus. Ora peduli maneh marang jambu lan layangan. Sing kepikir mung piye carane bisa iso slamet. Bisa uwal saka papan kono tanpa kisinan. Nanging dina kuwi pancen dina apes tenan tumrap Sri. Wisin matikel-tikel nalika ngerteni sapa sing alok ning ngisor kuwi. Hahaha, kandhani ra nggugu. Suwek tenan to? Sri wis arep nangis. Rasa nikmat nemokake tasan layangan babar pisan ora karasake kaya biasane. Bocah lanang kuwi sing mau alok-alok ning kidul sawah saiki guyu kesenengan meruhi dheweke petangkringan ning wit jambu kanthi katok suwek. Gombal, Trigis. Mesti kowe sing gawe kabeh iki. Kandhane Sri ngawur kadereng rasa isin lan bingung. Njalari bocah lanang kuwi saya nyekakak. Lucu. Suwek-suwek dhewe ngarani wong liya. Bocah kuwi isih guyu karo nyawang si Sri sing metangkring. Njaluk tulung rawe. Sri umat-umet. Mangkel. Mongsok kaya ngono wae kok isih ndadak ditakoni. Sri mangkel banget tenan. Wegah jane. Nanging yen ora ditulungi banjur kepiye?
Nyai iki dinggo lumayan. Kandhane bocah kuwi karo nguncalake sarung. Aku ora nderok, ora ndek kathok. Tanpa omong meneh, sarung gage dienggo banjur kaya bajing. Sri mlorot banter banget. Ora melu karo sing duwe sarung, kegawa rasa wirang dheweke arep bladat mlayu oncat saka papan kono. Nanging tangane gage dicandak. Ayo tak terke mulih, sarungku ndak ra bali. Sri mecucu. Sarungmu mambu. Kandhane. Lah piye? Sida apa ora? Sri miting tangane bocah lanang kang bengok kelaran. Bubar kadadian kuwi, Sri dadi kapok ngundha layangan. Sebab ponakane Pak Carik sing lagi teka saka Lampung kuwi luwih seneng ngajak Sri menyang Pengulu. Kapetik saking antologi cerkak Lagon Lelakon taun 2012.